Hukia dan ceritakan apa anak Ibrahim temen setune sa Ibrahim Al-Wasiti rahimahullah iku kana ana sapa Ibrahim Al-Wasiti ana iku wakifan wong kang wukuf ya Arafata ing dalem tanah Arafah wa fiya dail ali iku tetep ing dalem asta lorone Ibrahim Al-Wasiti sab'atu ahjarin utawi pitu pira-pira watu. Faqala nuli dawuh sapa Ibrahim Al-Wasiti laha maring sab'atu ahjarin. Dawuh ayatuhal ahjar ing dawuh ayatuhal ahjar. Ayatuhal ahjaruhi para watu. Ishadi padha neksenana sira. Ani ing temen setune ingsun iku aku ngucap sapa ingsun ngucap la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah ing dawuh la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Fana manuli sare sapa Ibrahim Al-Wasiti tilkal lailata ing dalam mengkono-mengkono. Para anuri ngimpi sapa Ibrahim Al-Wasiti. Ngimpine wau fi manami ing dalam sarene ing dalam tingkah sarene Ibrahim Al-Wasiti. Impine annal kiamata ing temen setune dina kiamat. Iku komat teman-teman wis terjadi apa kiamat. Wa ana ulan temen setune Ibrahim Al-Wasiti iku musibah dan hisab sapa Ibrahim Al-Wasiti. Wa umira lan den perintah sapa Ibrahim Al-Wasiti wa umira lan den perintah sapa bihi Ibrahim Al-Wasiti. Sapa bihi Ibrahim Al-Wasiti ilang nari den gawa maring neraka. Den lebuaken maring neraka. Wa akhire pada nuli padha budalan sapa malaikat bihi kelawan gawa Ibrahim Al-Wasiti ila babin tuk maring lawang siji minan nari saking lawange neraka. Faidan mongko ing dalem nalikane dahabu hajarun utawi ana watu mintil kal ahjari hajarun utawi ana watu siji mintil kal ahjari saya tak balik malih. Faidan mongko ing dalem nalikane dahabu hajarun utawi watu siji mintil kal ahjari kang tetep saking mengkono-mengkono pira-pira watu kang pitu wae. Iku alqa nibaken apa hajar nibaken nafsu ing awak dhewe ne hajar. Ala babinari ing atase lawange neraka. Basa lawange ini ketutupan watu pajtamaat mongko nuli kerjasama. Sapa malaikatul adabi malaikat juru adab. Ala rafihi ing atase ngangkat hajat. Falam yakdiru nuli ora kuat sapa malaikatul adab. Kumasa kau nuli giring sapa malaikatul adab ing Ibrahim Al-Wasiti dan giring ila babin maring lawange neraka akhara kang enek. Faidan muli ing dalem nalikane saqau ila babin akhara alaihi iku tetep ing atase babin akhara hajar utawi watu akharu kang liya minasabati kang tetep saking pira-pira watu kang itu. Basa ketutupan malih falam yakdiru mongko ora padha kuat sapa malaikatul azab
ala rofi ing atase ngangkat hajarul akhor hatta saqawu sehingga giring sapa malaikatul azab ing Ibrahim al-Wasiti ila sab'ati abwabiha maring pira-pira maring pitu pira-pira lawange neraka wa kana lan ana iku ala kulli babin tetep ing atase saben-saben lawange neraka apa hajarun watu mintil kal ahjari kang tetep saking pira-pira watu kang tetep saking pira-pira watu kang pitu wa hum hale utawi ahjar tilkal ahjar iku yakulu padha ngucap apa tilkal ahjar kulluhum yaskabiyane ahjar tilkal ahjar ngerti ngucap nahsyadu ing dawuh nahsyadu maknane nahsyadu nyekseni ingsun ana ing temen setune Ibrahim al-Wasiti iku saidah nyekseni sapa Ibrahim al-Wasiti an ing temen setune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran iku maujud illallah ha angin Gusti Allah wa ana Muhammad dan lan temen setune Nabi Muhammad iku Rasulullah utusane Gusti Allah Tumasa kau hunuli podo giring sopo malaikatul azab ing Ibrahim al-Wasiti dan giring ilal arsi maring aras maring ngarepe aras Faqala nuli dawuh sopo ar-Rabbu pangeran Allah sopo ar-Rabbu Gusti Allah pangeran tabaraka wa ta'ala Ushita nyeksekaken sira Ibrahim al hijarata ing watu falam yudayu mongko ora padha niyak-niyakaken apa hijarah hakoka ing hak sira fakaifa mongko hale kaya apa udayu niyak-niyakaken ingsun ana yo ingsun Allah hakoka ing hak sira wa ana hali utawi ingsun iku syahidun kang nyekseni ala syahadatika ing atase persaksen sira Tumakola nuli ngendika sapa Allah taala Gusti Allah taala adkhiluhu ing dawu adkhiluhu padha manjingna sira kabeh malaikat ing Ibrahim al-Wasiti al jannata ing swarga Falamma dana nuli ing dalem semangsane parek sapa Ibrahim al-Wasiti minal jinani saking swarga wajada mongko nemu sapa Ibrahim al-Wasiti abwaba ing pira-pira lawange jannah mughal lakotan halikang den tutup bacaan nuli teko apa syahadatu persaksen apa syahadatu alla ilaha illallah persaksen alla ilaha illallah wa futihat lan den buka apa abwabu pira-pira lawang swarga kulluhaya sakabehane abwab batakola nuli manjing sapa ar-rajul wong lanang ai Ibrahim al-Wasiti niku ada kaya mengkono keterangan fil mawaid ing dalam kitab al-mawaid. Jadi ada cerita ini cerita sanes hati sanes nopo cerita sange wong salih bahwa ada orang namanya Ibrahim al-Wasiti. Ibrahim al-Wasiti itu saat itu sedang melakukan wukuf di tanah Arafah. Pas pada waktu wukuf itu Ibrahim al-Wasiti ini nggawa 7 batu atau 7 kerikil. Kemudian Ibrahim al-Wasiti ini dawuh berkata kepada 7 batu yang ada di kedua tangannya tersebut. Dawuh ngeten ayatul ahjar isyadi anni aqulu la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Watu-watu seksenono ya yen aku iki
ngucap la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ora ana pangeran kang den sembah iku maujud kejaba Gusti Allah. Lan setemene Kanjeng Nabi Muhammad iki kawulane Gusti Allah tur dadi utusane Gusti. Samantune dawuh ngoten tengene para watu niku, Syekh Ibrahim Al-Wasiti niki sare pada malam tersebut. Nah, sare wonten dalu niku, kemudian tidak saat beliau sare, beliau bermimpi bahwa kiamat sedang terjadi. Kiamat wis teko. Sudah terjadi melanda bumi. Dan saat itu rumangsane Syekh Ibrahim Al-Wasiti, beliaunya itu dihisab di hadapan Allah Subhanahu. Pas dihisab dilalah kersane Allah. Di mimpi tersebut Syekh Ibrahim Al-Wasiti niku rumangsane tiba akeh ngamal dosane daripada amal api. Sehingga kemudian Syekh Ibrahim Al-Wasiti niki digiring kali para malaikat menuju ke neraka. Saat sampai ke satu pintu dari beberapa pintunya neraka, dilalah niku pintunya ketutupan waktu. Nah, akhirnya basa malaikat niku roh pintunya ketutupan, nggih padha kerjasama ayo disingkirne waktune. Setelah bekerja sama dan berusaha, para malaikat sing giring Ibrahim Al-Wasiti niku boten mampu ngangkat waktune, nyingkrine waktu boten mampu. Kemudian sekarang gak mungkin usaha mampu ngangkat itu, akhirnya dipindah lewat 5 lawang liyan. Pindah melalui pintu yang lain. Sampai tumeka pintu yang ketujuh semuanya tidak ada yang kebuka. Kabeh kebuntutan waktu. Dan semua batu yang menutup pintu neraka niku nyekseni bilih Syekh Ibrahim Al-Wasiti niku pun nyekseni bilih tidak ada Tuhan selain Allah dan bahwa Nabi Muhammad adalah utusannya Gusti. Monggo padha bingung malaikat itu sejak lebokne neraka liwat ndi. Pintune kabeh ketutupan. Akhirnya Kak Syekh Ibrahim Al-Wasiti niku digiring bareng-bareng tumuju tengene ngadep tengene Gusti Allah. Ngadep teng ngarase Gusti Allah. Ngaras niku diartikan singgasana. Tapi singgasananya apa ya kaya singgasana raja-raja yang ada di dunia ya tentunya ya tidak. Apa ya mungkin singgasananya itu maksudnya lain ya kita tidak tahu. Terus kemudian apa Gusti Allah bersemayam di atas aras itu ya yang jelas menurut akidah kita ya tidak. Mergo Gusti Allah itu iya mungkin orang manggon ya ora terkait dengan waktu dan masa. Akhirnya bosok dibetung ngadep tengene Gusti Allah. Gusti Allah dawuh, Ibrahim, sliramu ki wis nyekseni nek bilih sliramu kabeh, sliramu kuwi nyekseni Gusti Allah kuwi ra ono sing sembah selain Gusti Allah. Nabi Muhammad kuwi utusane Gusti Allah. Nuli watu-watu sing mbok dadekne saksi kuwi ora padha niat-niatne persiap-siap kabeh memenuhi hak sliramu. Rupane siap untuk menjadi pembela dari Syekh Ibrahim Al-Wasiti. Apa meneh aku ki maha mengetahui, aku kuwi ngawruhi apa sing dadi perseksen. Basa ngoten Gusti Allah dawuh tengene para malaikat wis kono dadi gowo mlebu swarga. Di gowo mlebu swarga dilalah lawang swarga ora ana sing buka. Sampai akhirnya dugi persaksen asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sehingga pintunya dibuka, pintu surganya dibuka. Terus kemudian Syekh Ibrahim Al-Wasiti itu diaturi mlebet wonten. Ini cerita sanes hadis niki. Ini cerita saking para ulama sing berdasar mimpi. Dasar mimpi. Nah, sing jenenge ngimpi ni wong saleh niku iso uga dadi isyarat tertentu. Mergono pemimpi itu punya kedudukan istimewa di dalam Islam, diakui ada beberapa macam mimpi sih bisa diakui. Terus juga dalam sejarah mimpi itu merupakan salah satu mukjizat para nabi. Mukjizat para nabi sinten ini jadi mimpi. Nabi Yusuf alaihis. Monggo di situ
Ya misalkan kita ada kesempatan ngoten nggih, monggo dilakoni petuk watuhe seksenono watu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Apa wae petuk kira-kira niku nggih dipersekseni ngoten. Kok menawa mbok menawa dilalah kiamat teko awake dhewe niku dilalah dihisab terus tak mlebu surga ngoten. Terus dilalah cerita niki bisa dibenarkan oleh Allah. Iki sapa to. Yang penting yang jelas kita tidak boleh memastikan wah nggak usah dilakoni itu sunah kanjeng Nabi aja. Artinya kita butuh ewang apa yang ada di dunia niki sampeyan bakal didadekne iso ngomong. Didadekne saged laporan dengan Gusti Allah sebagai saksi. Dan di saat yang kita butuhkan itu nanti terjadi, ya muga-muga itu bisa terlaksana, bisa betul-betul terjadi. Nenek sing bilang kaya dene ceritane Syekh Ibrahim sekali lagi itu bukan hadis, tapi cara dilakoni ya ora masalah, yang jelas jangan diyakini itu sun. Iseng-iseng kan ora masalah. Kudu ibadah kan itu. Sing ibadah sahadate nyeksekne nyanggone waktu kan ya ora ono. Ya kita hanya meniru para ulama ngoten mawon. Iki sapa roh niku sing Allah alam bisawab al-Fatihah.